Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan kalih kula Ibu Umi Minati ngampu pelajaran bahasa Jawi. Materi ing dinten menika pidato bahasa Jawi utawi sesorah. Materi ingkang dipun bahas inggih menika pengertian sesorah, ancas utawi tujuan sesorah, cengkorongan utawi bagian-bagian sesorah, jinise sesorah, metode sesorah lan carane gawe sesorah. Apa iku kang diarani sesorah? Sesorah yaiku ngomong ana ing sangarepe wong akeh kanthi ngandharake sawijining gagasan, panemu, pamikir lan sapanunggalane kanthi cara lisan. Salajengipun cengkorongan utawi bagian-bagian pidato. Bagian pidato wonten 7, nomor setunggal salam pambuka, nomor kalih purwaka utawa pambuka. Pambuka kaperang dados 3. Atur pakurmatan marang wong sing rawuh, atur pamuji syukur, atur panuwun. Salajengipun nomor 3 isi utawa surasa basa. Nomor sekawan dudutan utawi ringkesan. Nomor 5 pangarep-arep, nomor 6 panutup utawa wusana, nomor 7 salam panutup. Salajengipun inggih menika jenis-jenis sesorah wonten 3. Miturut ancase, sesorah itu menehi informasi panglipur lan pangajak. Nomor kalih miturut kahanane sesorah resmi, sesorah setengah resmi lan ora resmi. Kaping 3 miturut pendekatane sesorah intelektual lan sesorah moral. Salajengipun metode sesorah wonten sekawan, metode naskah, apalan, dadakan lan metode impromptu. Metode naskah inggih menika metode kang nggunakake naskah. Salajengipun metode apalan inggih menika naskahipun diapalake dening wong sing pidato. Nggih salajengipun metode impromptu. Metode impromptu inggih menika metode ingkang spontan utawi sampun nyiapake catatan cilik sing isine bab-bab penting kanggo sesorah. Metode dadakan inggih menika metode sing dadak nalika maju ana ing sesorah. Ngucapne sing sesuai karo kondisine. Salajengipun carane gawe sesorah niki wonten 8 nggih. Tema, nyiapake judul, kahanan, bagian lan sapanunggalane isa diwaca dhewe. Iki tugase ngrangkum pidato. Nggih, matur nuwun pun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.